Wah. Ah. Wah. Ah. Boy. Oh. Wah. Ah. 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 Oh. Oh. Ah. Wah. Ah. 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 Iki wae mok legane ngatiku. Aku pancen ana sisen. Aja mung mbok tumpaki kaya. Aja mung mbok gulung, ora bakal tak gawe macak. Bakal tak sirnake. Ki do ngapa ki? Wis sesuk kok madu kuda-kudaan. Hei! Padha lanange. Ngandel ora? Wis badar kok isih nyelingkrik wae. Wis metu kok isih. Yayi Prabu sampun badar, sampun. Ireng to, ireng-ireng dasmu. Sinuwun pun ta dewa, jare dadi buta. Wis badar. Dadap tidem prabawaning ratri Sasatara wis manjur kawaryan tan kuciwa memanise manggap Srinerteng dalu Siniwaka sang Dewa Pratase glarning cakra wala wino lat langu prandene paksa beken saking kek karangku ana kang sumiwi warata tanpa selo Bagong tetep pelok oke mlekek sak tulit tomel nuwun sewu Den sak sampunipun rawuh teng Karang Kadempel kok dereng duna-dungkan dereng pelok iya ngono kok nyondol ora sabar neh karang aku ber bintang tamune mau tilas bojoku mbok kula diparingi dawuh wigatose napa ndara rawuh teng Karang Kadempel
Kakang Semar, pripun? Nata Ndrawati kok duweni rasa kumesar sakjeroning manah. Menggalih marang kahananing para Pandhawa ingkang sakmengko kaboyong munggah ning Kayuwangan Suralaya. Lha pripun? Ora sah dadak tak jlentrehke akeh-akeh. Mesti wae Kakang Semar ya wis pirsa jernyatane Kakang Semar kuwi titi sing Sanghyang Bathara Ismaya. Mesti pirsa marang sak mubahmu sing para Pandhawa. Merga Kakang Semar kuwi dadi pamunging para Pandhawa semataun-taun lho Kakang. Oh Semare kodhen prayitna Semuri reseka balik Tityane gandayane Trisunya Purnama sasi mboten sah kuwatir mboten sah kuwatir ya jiret cangkeme Semar mula aja sok nguring-nguring aku gender iki ya mung sak sirku kowe minggat kono kowe nek aku minggat kowe ora ditindingi lho ora tindingi ora patek. Ngapa tebah-tebah dodo wong apal titi laras widian. Ampun sampean manglenggah teng mriki mawon. Lho. Aku kuwi uga pamonging Pandhawa. Lah nggih, ning pamonging Pandhawa sing asli ku Semar. Ngoten. Minggat tenan kowe engko. Ora. Kok meneng ora. Sampean manglenggah teng mriki, mang sekecake teng mriki. Kula tak munggah teng Kayangan. Kula niku pun apal kalih watak wantune Bathara Guru. Watak wantune Manikmaya kula niku pun apal. Yen aku lungguh karo kene terus karo sapa Kakang? Ampun to. Kancane anak-anak kula niki. Mengke rujak jeruk kalih kula. Santai mawon. Mangkono Kakang. Ha nggih. Aku rumangsa kepotangan budi. Ora usah dipikir pun kula tak budal nyuwun pamit. Ngelmu iku kelakone kanthi laku. Pindho ayo karenane ngaswase yen ning marga hemalatku tumiring sang kandha wastrat maca lengleng laluang ngulati surya mangreng sang baya Nala Gareng pripun aku kok kon jaga kanan karang kadempel iki malah bingung. Pun. Kang ngajang neng. Ya kaya tirake kula. Surasah ngene kene kontrang iki wis yahene iki.
Nyodang ning apa? Rak malah keputangan budi karo para Pandhawa to gonjang ganjing langit kulap-kulapaton. Lir genjang ing alis hari sang paweh gandrung. Dereng ngantos paripun ingkang sami mbal wacana. Kasar praptanipun Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, Kresna weneng kene lho kowe. Yai Prabu. Wah. Sri Baladewa Narpati duwe nariswara Kresna kang langkung tresnanira marang Diapanon Jinawi. Wah. Ora pati nduga mono babar pisan. Siadi tak goleki. Ana ing negara Ndrawati. Jare kamula negara Ndrawati, Siadi sowan ning Ngamarta. Bingung aku ki bar saka negara Ngamarta ora ketemu karo Kresna. Aku bali ning Ngamarta meneh. Iya. Jare kamula Ngamarta, jare lancur-lancur Pandhawa. Kowe nyang Karang Kadempel. Lah rak apa to? Candak kowe. Koko Prabu. Oh. Madosi kalian kula. Iya. Wah, jane Kresna, kula wonten dawuh. Negara Ngamarta eneng wujude buta. Lho, buta? Kalih Pak to mboten gretel nggolo ndasmu lho kowe. Kere-kere iki kon meneng wae. Ya, Truk, bali wae ya, Truk. Kon meneng ya awake dhewe mingat. Wonten wujudipun yaksa kok Prabu. Ya. Malah yaksa kuwi mau sing wis gawe rusakanan praja negara Ngamarta. Ketitik ora mung negara Ngamarta sing dirusak, Pandhawa uga malah diuntal dening wujuding yaksa kuwi mau, Yayi. Jagat Pangestungkara. Piye? Ampun kaget lho kok Prabu. Piye? Kaget piye? Nuwun sewu. Yaksa mriku mboten nguntal kaliyan pun para Pandhawa. Lah terus piye? Wontenipun Koko Prabu mriki rak badhe nyuwun senjata pitulung to? Ya, oh, pancen bener. Orang kok sik kondange jagat padha nyebutake nek Kresna kuwi iso dadi buta. Coba tak sawang. Tak sawang kowe kira-kira iso dadi buta tenan apa ora Kresna? Sinten sing ngandhake ngoten niku? Lho, KR wis nyetak surate. Korane Kresna iso dadi buta. Iya to Nala Gareng. Mbuh. Nala Gareng. Ajare ora entuk omongan kok ya, Truk ya. Meneng mawon. Bagong. Ora. Engko ora ngajeni to, Gong. Ora entuk omongan kok. Ngomong digetak, senene kok. Nggih, sak saged-saged kula cobi karo. Coba sawange. Aku percaya to si Adi iso ngembari karo kuwatane yaksa kae mau. Lara opo gedhe karo sing ana mau ta iki. Gleleng kowe Kresna. Koko Prabu iki ya saged kula namung dumugi semanten kasudepyanipun ingkang rayi. Ora. Iki gedhe tenan iki. Limang Nyari iki. Limang Nyari iki donge meng ngene kok, ngene. Meneng kowe. Nggih.
Koko Prabu, piye? Yaksa kala wau mboten mapan wonten negari Ngamarta. Lha ning ndi? Yaksa sampun minggah wonten ing Kayewangan Suralaya. Karepmu kula tututane. Wah, marem aku Kresna. Wah. Yo. Ya truk nututi yo. Arep ngopo? Mangane awake dhewe ning kene ya mung arep ngopo? Ya ana wis ora ana bis rang. Ora entuk tiket. Ayo nyegat-nyegat sumber rahayu apa-apa. Pol-pole yane sing liwat ki mung jangkar bumi. Ayo wis ora apa-apa. Ning awake dhewe jare kon ngenteni kene lho karo Sinuwun Kresna. Kon ngancani Sinuwun Kresna nek awake dhewe ora budal nututi Sinuwun Kresna. Malah awake dhewe entuk dukane bapak. Ah karepmu? Ayo wis ayo bareng-bareng kok. Ah ning iku ora ana sing iso mabur. Wis gampang kok nek kepepet ki seranane iso wae kok ora. Tunjung peng tarate Merahina semupang Iwang Aruna kadenetraning Anggara Pok sabdaning gila arenganikara saged
nek ketung neng aku ler wowo sing bene panco Pepetokeng ayam wono malah mangungu ing pagakan Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra werkencang larudayang Pak Bu bolong kalico di sapa sing gawe nangka basa dikopya kariptane punapi di guru Ami didateng piswanipun ingkang raka sithik pangudal-udal nun mangke Kakang sekawit kula utusan kelawan paduka Kakang Kaneka Putra tedhak wonten ing Madyapada sak perlu mboyong dhateng sawanipun Puntadewa kinen minggah wonten ing Kayewangan Suralaya saperlu arsa nampi pidana lan paukuman saka ngarsa ulun lah kok malah sakmenika ingkang sowan lan ingkang paduka Kakang Narada kanthi Pandhawa catur kula piyambak bingung di malah samangke kula badhe mboyong dumateng pun Dharma Kusuma menika adi-adine inggih menika pun Werkudara Janaka kalian kembar ingkang badhe makili sagah minangka sulih sariranipun Prabu Puntadewa mekaten Kakang nggih lha monggo kadang kemawon Werkudara apa darunane lan sarta apa dasare jeneng kita saguh minangka wakiling Puntadewa Guru kakekku Werkudara kepiye yen pancen Werkudara mbok keparengake matur aku bakal mangsul apa kang dadi pitakone guru kakekku nanging aku njaluk kanthi banget wangsulanku mau petungan kanthi adil mergo mangkene anggonmu wis ora seneng karo para Pandhawa nggonmu wis duwe rasa gedeng keburu sengit marang aku sasedulur iso uga wangsulanku mau bener nanging mbok luputake mergo dasarmu wis ora seneng karo para Pandhawa Mastu Nomo Sidam Werkudara awa panjenengan ulun bakal mbenerake yen to pancen jeneng kita bener kosok balene ulun bakal ngluputake kita waton wangsulan kita uga mboya jumbuh kelawan kang dadi karsa ulun ya karep ulun yo yen pancen mangkono aku semedya mangsul apa kang dadi pitakone Bathara Guru kakekku ya Werkudara apa kadang kita luput bakal nampa paukuman merga ngagem asma Puntadewa ya kuwi lupute merga sepisan nganggo jeneng Puntadewa angka 2 Puntadewa wani nganggo wujude gelung keling kang mangkono bakal ulun pidana ning Kayewangan Guru kakekku Werkudara piye aku tak takon ngendi ana ratu sing dijaluk nyawane diwenehke kejaba mung barep kakangku waton kuwi kanggo kabagyane wong liya aja kok bondo bojo nadyan nyawa dijaluk mesti diwenehake mula kang sapa kuwi akeh kang padha nyebutake yen barep kakangku kuwi ratu kang getih putih merga saka suci lahir lan batine apa kaya ngono kuwi ora luhur apa kaya ngono kuwi ora minulya aku tak takon karo dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke banjur ping pindho lupute barep kakangku nganggo wujude gelung-geling kuwi amarga gelung-geling kuwi pangageme para pendhita ya ngono apa piye Brahmana ingkang wis buntas kawruh lan sabubur karo dewa aku tak takon lan aku tak omong sejatine kabeh kuwi mau kaluputane Puntadewa kaluputane barep kuwi ora mung perkara sing digawe-gawe karo dewa ya ora
digawe-gawe lan ana sing njaluk supaya nggone ngagem gelung-geling dadi jalaran lupute Puntadewa. Banjur Puntadewa arep dipidana. Ya ngono apa piye? Wah, wangsulan. Apa enggak wangsulan? Ayo, ayo. Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Kula mboten saged paring wangsulan Kakang. Perkensang warudaran. Pak Wong. Bu bolang kali cedhi sapa sing gawe ya. Paduka menika pripun lho Di nalindraning Waradewa niku kedah adil para marta lho. Ayo. Wah, tak jaluk Wangsulana apa sing dadi pitakone Werkudara. Wangsulana apa sing dadi ature Bratasena iki mau. Nek ora iso mangsuli apa sing dadi pitakone Werkudara. Lumbaya aku ora entuk pengadilan, malah aku jaluk. Wah, Werkudara sakadang patenana. Cemplungno wae ning Kawah Candra Dimuka. Yan seswa matur marang Hari Sang Mahayogi Sang Wipra Kadiparan Karsaning Hywanguti Pati Yogya Sarining Warna kang gumlaraning bumi muga ulun tedhak Wong Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng. Ya Werkudara sing gedhe pangapura kita panjenengan ulun mboya bisa paring wangsulan marang apa kang dadi witakon kita. Nanging yen to pancen kuwi kang kita jaluk ya kuwi jeneng kita kepengin mati sira nyemplung Kawah Candra Dimuka. Ulun sak mengko ingkang bakal tusan kelawan Bathara Indraya Surapati kinarya nyemplungke kita sakadang Pandhawa catur ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora sah. Ora sah kongkonan, ora sah urusan karo anakmu sing jenenge Indra kuwi. Aku Janaka lan kembar dhewe tak nyemplung. Wah, kadangku telu tak gendonge tak kandhine nyemplung kawah. Wis peteng penggali ing Sang Hyang Manikmaya datan keduga saged mbentenaken perkawis ingkang leres lan ingkang luput kedadak wujuding yaksa ingkang sakmangke minggah wonten madaring Kayiwangan Suralaya kekirik wonten madaring Kayiwangan Suralaya dadi horeg jagat kayangan. Lara apa ta? Pandhatata Katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Marayang Pancabayu wisikan magulingan 5 Oh adalah bujleng iblis lanat padha cek-cekan dewa ora adil parat. Wong Mas Tunama Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada. Pripun? Lho kok aku dikon meneng iki luputku apa ora? Teka wonten wujudipun yaksa sumundul damel rontok usuk
bale marti kundo Kakang. Lah niku tadi tanduran niku nek becik tuwe nggih apik. Ngaten. Nek tandurane pun elek, winihe pun awon. Lah thukule nggih kaya ngeten iki. Nandur pari thukule buta ngaten napa pripun. Wah, jenengan iki kok ngebyah-uyah lho. Ayo. Bathara Guru. Yaksa jeneng kita kuwi sapa? Lho. Aku ki titahmu kok kowe ora ngerti karo aku ki. Maksude apa? Karepe apa? Aku ki titahmu kok kowe ora ngerti karo aku cetha kowe ki wis kalimputan pepeteng atimu. Kowe sengit karo para Pandhawa ayo. Ayo balekno adikku papat cacahe. Balekno adikku papat cacahe. Ora lo balekke ijole kayangan ora untal malang ning wadukku. Guntur geni guntur angin sirnakno yaksa iki guntur geni guntur. Digeguyu tak karo butane. Apa? Tak kon balekke adikku papat kok mah kelap-kelip. Arep disko apa piye kowe? Mas Tulama Sidam Kakang Trada kados pundi? Lah monggo nek iso ngrampungi ya dirampungi, nek ora iso ya wis mlayu kemawon. Wela kemarep. Oh, ayo aja minggat. Setan ora. Kok ana sing arep ditubruk lunga kok malah genti jabros irungku. Wah. Irung apa gulu ceret? Guru ceret. Ngawur jeneng kita kuwi ora. Pukulan rada mboten ajrih kalian kula. Ora. Ulun boya wedi karo jeneng kita. Merga ulun ngerti jeneng kita kuwi sapa. Ya wis. Kana diuber Dewa Amral. Nek pancen jeneng kita mbutuhke adil, mbutuhke bebener, diuyak Bathara Guru. Oh, ora balekke uyak sak kecekelmu. Wah. Kaya ngono kuwi lho ora. Oh, aja minggat kowe. Wah. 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 Sang Hyang Tata Kalana kalaya takut maring kucing nyokang mawingis-wingis. Aku yo haha. Wah, iki eneng wujude buta ireng wernane. Ora iki apa buta sing obra-abrik kayangan. Wah, alah.
Kowe saja sing nyingitke Bathara Guraya. Bathara Guru singitke nanti tak delekke nanti. Oh, aku ora kena tak gawe becik, kowe ora kena tak elingke apik-apik. Gulung jaganmu untal dening aku. Rimah legane atiku. Ah! Oh, Ah! Wah! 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 Oh! Oh! Ah! Oh! Oh! Ah! Oh! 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 Wah! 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 Ah! Wah! Boy! Oh! Wah! Ah! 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 Oh! Oh! Ah! Wah! Ah! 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 Mareka den prayitna semurire sega balik. Ngopo kowe? Mlayu ngopo? Duyak buta apa piye? Pirsa kawontenanipun Kang Rayipun Manikmaya ngerti wae. Kowe iki ora pisan ora pindho mung arep gawe cintrakane Pandhawa. Kowe rak mung arep nuruti karepane tilas bojomu gitu. Jare wis pegatan kok isih runtung. Sinten Kakang? As, ndek kaya ora apal. Kono sing lakoni kok dadak iki. Kula nyuwun senjata pitulung. Tutno aku arep kowe kleru ngetutno lakune Semar. Inggih. Swamya ngambreng-angang kadikarnane ngaswaseyane ing marga hamalatku. Wah, iki Kawah Candra Dimuka. Pandhu bapakku Babu Madrim. Aku tak nyusul kowe sengsara ning Kawah Candra Dimuka Pandhu bapakku.
dhewe. Ngombe sik ah. Ngelak munggah kayangan ora numpak pesawat. Geni molat-molat kok dadi wernane putih. Enek kuning, enek ijo, enek biru. Ah iki geni apa pelangi kan. Barang dicemplungi Ndaraku Pandhawa papat. Ora bakal lak tegak ya. Tututi Ndara. Nututi karo Werkudara sakadang Pandhawa. Kula niku momong sampean sebaya mukti sebaya pati. Sampean arep golek dalane pati nek sampean mati terus sinten sing kula momong? Aku arep goleki Bapa Pandhu karo Babu Madrim. Kula tutuke dalane, Den. Lho, kebablasan. Kan samar pamoring suksma sinuksmaya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukane warana tarlen wah Semar kula jerone aku to dherekke mbok kandhe mlaku golek dalan ana ngendi durunge Bapa Pandhu lah kok ana perkara ingkang gawe kandhek atine Werkudara napa Ndara kok malah ngunekke jineman kandhek wah ana wujuding geni loro saliyane geni wernane abang murup iki genine wernane ijo geni kok werna oh lha nggih niku kok ketoke kampare sae niku lho
Yung Telat. Iki dayane apa? Nuwun sewu. Piyae niku mbok ya sing prayitna to, Den. Sampeyan niku ampuh, sampeyan niku wong jujur. Mula mlebu nyemplung kawah Candradimuka mboten kobong ning sampeyan ngrasa anyep-anyep mawon. Nggih to? Yo. Nggih to Ndara Janaka? Iya, Kakang. Ndara Kembar? Iya, Kakang. Iya, Kakang. Kok sampeyan wong jujur. Kawah Candradimuka niku kaya-kaya wong iso mbedakake apik lan luput. Iso mbedakake bener lan kleru niki Kawah Candradimuka. Yo, sing tak takoke geni iki loro wernane ijo. Iki apa? Kula aturi Mas paosaken mawi netra batin utawi permana jati. Niku rak sejati sukmanipun ingkang sampeyan upadi. Sukmanipun sinuwun Prabu Pandhu kalih Dewi Madrim Kanjeng Rama. Oh. Babar pisan saged pinanggih kelawan paduka Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Madrim. Ya nggerat majaku wong bagus Permadi ya Warjuna sarta Werkudara. Pandhu bapakku iya. Kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk Rama Prabu iya tak tampa Arjuna. Pandhu bapakku, aku ngaturke basaku ngatura Pandhu bapakku. Iya Werkudara tak tampa pangestuning pun Rama wae tampanana ya kula. Iya. Lah iki ngene. Pun bapa malah ngaturake panuwun kentang pepindhan dene saka pangestu niat majaku Pandhawa 5 wekasanana dalan anggone sirat majaku pinanggya kelawan pun bapa nanging ya nggih aja duweni rasa kuwatir nadyan sak temenipun bapa mapan ana ing telenging kawah nanging sejatine ora krasa kaya dene nampa pasiksan jermung netepi marang piyutang ingkang wis tau tatipun Rama ucapake. Mula kang saka kuwi leremna rasamu, leremna Werkudara. Aja kumarangsang anggone ndarbi gegayuhan mundhak mandheg dalan ora prayoga. Wah. Ora bakal aku metu saka kawah Candradimuka yen Bapa Pandhu durung iso manjing ana ing kasuwargan. Senajan kaunono Windarana aku ora bakal bali ning Mercapada yen to Bapa Pandhu durung entuk palilahing marma saka guru kakekku. Satemah iso manjing ana ing telenging kasuwargan Pandhu bapakku. Pisah lan jenenging wang ya kuline ngarti bace sira ning praja
Kung Mas Nomo Sidam Sekaring bawana langgeng Werkudara Arjuna Janaka kembar Arjuna Werkudara pun dinengke mawon. Oh. Dinengke mawon nggih. Iya. Kaya kula le ngomongi wau. Iya. Werkudara aja kebangetan dus temen jeneng kita. Wani nerak pancak nerajang perbatang. Wah, mun meneng mawon. Werkudara jeneng kita ulun timbali. Teka Mboya Wangsul ana apa kelakon nampa pidana saka panjenengan ulun. Wah, wis. Ora bae. Kakang Semar. Ngapa? Sia-sia kalih kula. Kaya sia-sia karo Pandhawa kok. Anggep bae ngapain Semar ora sia-sia karo kowe? Woi, gek diwangsuli to. Yo. Guru kakekku nyemplung kawah. Arep padus. Truk kok panas to iki? Andi to? Aku kan mau santai wae iku ora ngrasake panas, ora ngrasake apa-apa ki. Dan kowe wong apik kok kowe wong suceng. Jenenge geni iki ya ning ndi panas kok gong ora heeh. Wah jan sekanane medeni. Iya. Kulon ngetan lor kidul, wis ora ana kulon ngetan lor kidul nek ngene iki. Heeh. Eneke ming wong disiksa teng jlerit. Heeh. Yo kan delok kae. Apa gong? Aku mau reti wong di klokop pirantine. Baik nek ora sok dienggo kuwi. Mama, Lho. Wak mrene, Mir. Kowe kok nututi aku? Lho, lah kowe arep mati kok. Hus. Jare kowe nyemplung kawah. Ngetutke ndoro arep mati ora. Ngapa kowe tekan kene ngapa? Kula nyuwun senjata pitulung Kakang. Aja njaluk tulung karo Semar. Njaluk tulung karo Ndara Werkudara. Mergo iki wong tuane Ndara Werkudara. Wah, guru kakekku. Werkudara piye? Kowe njaluk senjata pitulung perkara apa? Ana ing kayewangan ana wujuding buta loro cacahe ngamuk. Ngobrak-abrik barisan. Semare ngapa iki? Ambuk. Kecemplung got ya. Ana neraka kok eneng got. Tututi, Truk. Ayo sik. Ngandel ora. Aduh, Gong. Mengkari balung le. Modar. Udu, Truk. Apa? Iki rak tengkorak iki udu tengkorake Semar iki. Lah, gede banget kaya ngene kok. Ah Semar ki awake lemu ning ndase cilike. Tengkorake Durmagati iki, Truk. Durmagati kok nyemplung neraka ora. Aki. Keblegong ora. Teles kabeh. Aku kula nentremke kanan kayangan. Waton wong tuaku loro, Bapak Pandu lan Babu Matrip. Mbok unggahke ana ing swarga, luka ana ing alam kelanggengan. Ya ulun pinangkani panjaluk kita Werkudara. Pinangkane apa kang dadi kekarepan kita marata dadi kayiwangan tentremna? Yo.
bangsat. Rame gluting yaksa kekalih nenggih Sang Dedyakala Dewa Amral kelawan Dedyakala Bala Srewu. Eling-eling dereng dangu anggenya dados wujuding yaksa pramila anggenya campuh Bitutama Alok Benda Suropati wagu anggenira gelut awit dereng dangu dados buta nalika semanten saya dangu saya gegulung-gulungan yaksa kalih temah datan grahita wis badar nanging isih gulung-gulungan. Wah! Amuk Suramarata Jayamarata embang yen padha-padha. Amuk legane ngatiku. Iya amuk legane ngatiku. Aku pancen ana sisen. Aja mung mbok tumpaki kaya. Aja mung mbok gulung, ora bakal tak gawe macak. Bakal tak sirnake. Ki do ngapa ki? Wes sesuk kok madu kuda-kudaan. Hei. Padha lanange. Ngandel ora? Wes badar kok isih nyelingkrik wae. Wes metu kok isih. Yayi Prabu sampun badar, sampun. Ireng to, ireng-ireng dasmu. Sinuwun pun ta dewa, jare dadi buta. Wis badar Bagong nggih. Ah wis badar wis dadi cilik kok ora krasa. Gong, rene Gong. Ngapa? Ora kurang ajar, aku mau media. Media apa? Nggih, delokke. Wah, apik nane truk kandhane kok. Yayi kados pundi kawontenan menika kula piyambak ugi bingung kok. Para Pandhawa myoga mulung mangung siring prasata Kurawa. Kenging napa sinuwun Puntadewa? Ora apa-apa Kakang. Kok sajake ajeng mutah ora. Ya mung mbok menawa kelebon maruta. Masuk angin kok kelebon maruta ora. Iya Bagong nggih. Kenging menapa Yayi kirangan Kaka Prabu? Ngawur ora. Bojone kok ditokke sapenake dhewe. Welah, Yanti ta iki? Yanti dengkul. Lah kok iso dadi teng jero wetenge Ndara Punta.
Wedian lho kula nika anu ame tutuke dadi ambane Raja Majama. Ngutake jenengan. Werkudara. Mbarep kakangku iya. Iya. Kepiye kabul kawusanane, Di? Wah, sesuk nek arep nesu iki ngaku dipetung. Aku ora nesu kok. Kresna kuwi. Lho, aku ngopo? Aku ora ngapa-ngapa kok. Ora sah, Du. Ngapusi karo Werkudara, aku reti. Iya, sesuk meneh tak ora nesu. Yo. Bapa Pandhu lan Ibu Madrim wis kasembatan munggah swarga Nurung Kastuba. Iya, mangayu bagya sekedhi jemuru Werkudara. Yo. Malah tak jaluk barep. Apa? Jedideng Werkudara piye? Jlamrong kula. Disio bali ning Percawada isih ana perkara sing kudu tak rampungi karo Semar. Ah nggih. Madangi jagat duk mungop-mungop aneng samucaing bukir marep babang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung. Ayo Werkudara. Negara Ngamarta arep tak kukup. Arep ngukup negara Ngamarta? Iya, Bagong. Nyongke. Ah, kene didane wae minggat. Weh, la iki bantongane. Anggepe apa? Anggepe apa? Duryudana ta idane. Anggepmu aku wedi. Anggepmu aku jijik karo kowe ngono piye? Ayo, Mulya. Mulya. Aduh ciuman. Ngawur Bagong ki ora. Ayo, Werkudara. Negara Ngamarta tak jaluk. Negara Ngamarta tak kukup. Mundur mawon, mboten kajen mawon.
Raden Prayena semurire sega balik tityane gandayane Trisunya Purnama sasi piye Den? Wah. Ngawur ora. Tak delok saka kedoan Ndara Werkudara gendiran. Ben. Sip Ndara. Sesuk Bambangan Cakil apa sampean dadi bambangane terus Cakile Bathara Kala. Neka ora. Nggih. Ya mung nganggo tamba pegel Semar. Nggih ngoten niku sae. Sedaya pun maripurna Ndara. Pun kasembatan ujupipun para Pandhawa nggenipun badhe mulyakaken tiyang sepuhipun, mulyakaken leluhuripun. Yo. Mugi berkahipun saged nyawapi tumrap para warga masyarakat ing Dukuh Kebon Dalem Lor mriki Ndara. Yo Semar yo nggih. Sedaya lepat kula nyuwun mangapunten sedaya kirang kula nyuwun diagung mangaksama. Namung memuji rahayu tebih saking rubeda tansah caket mring karaharjan para kawula para warga masyarakat ing Dukuh Kebon Dalem Lor pun cukupi kabetanipun dening Gusti ingkang karya jagat. Yo Semar yo nggih. Sedaya lepat kula nyuwun pangapunten mugi sak pengker kula tansah manggih rahayu jaya-jaya wijayanti. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabehane Ndara.